wis dibojo bojongan iki ora masalah. Wah, ujung-ujungnya mbok karo koyo kuwi. Lah siki kaya piye bae Kang Togok. Ono kebremane ngomong kebreme. Kaya piye bae. Ya, bre. Dimelu nang dimelu. Jatah sepira-pira dipangan dewek orang kurang ngerana rokok ya. Iki uli jatah rokok apa ora to? Metu be urung. Aja mirang-mirangake. Kula sami jujur, Den. Kula tuh jujur dadi ros niki jujur kacang ijo terus. Aku sing dadi patir dadi riku. Lha sing niku kenang apa Gusti Patir? Aku dadi wakile Prabu Pracuna malah kowe kandha kaya ngono ya riku karo Gusti. Tapi kaya piye kita? Kepriwe Kang Yang Togok? iki mlaku karo dalan wae. Ya kepriwe? Utuk nyeklamplok. Nganggo bahasa penayagan yang sing ora mudeng. Gua ngapa kok? Bar kondangan Mas. Kondangan kok priwe nang kene bebu bayaran ora? Ya terus terang bae nek ora nonton ngaruhi. Kok gampang esuk-esuk ditilik protes subuh apa ora? Aja khawatir kok. Nek pikiran ngene genah 5.000 gitu. 5.000 ya. Pokoke ora nagara. Kene kok iki negara sugih. Kondange Semorca Pada kuwi Prabu Pracuna ratu paling sugih. Tepuk tangan nggo Prabu Pracuna. Menanggap dalang beten lu kok ditemen ora diamplopi. Oh, berarti itu nanggapnya Pracana ya? Prabu berarti iki jelas diamplopi iki jelas. Benar kok Joko Ati. Pokoknya janjoran wis status. Wong yang menurut bae karo kowe ta lah. Wong esuk kowe nang arep nyengil nang murine, engko tak kluthik. Primen. Kalinya kaya gini. Ditepuk pundak. Dan laporannya ya transfer. Apa nang giling besi ana transferan? Oh, ano? Kok giling besi kan sih wis modernis. Ning nyung jan ora duwe nomor rekening mrimen to. Aku duwe nomor Exes. Wis sing penting melu ratune dhewek ora bakal kapiran ora. Ora bakal kapi Ratune sing baca kuwatir. Ratune dheweke gal bengi bedrok kulo terus. Oke, Bu. Mau bengi nang Banjarwaru bedrok kulo. Ngomong tayeng. Ora iso tetok madani warna-warna. Ora maksudnya kan Mau kita kalau malam ora kaya adalah ora kaya. maksudnya kan gal bengi mangkat. Jadi aku kan nganggo apa selepak. Sanepa maksudnya. Nganggo Ngomong sanepa. tayenge bendrong kula terus siki pendapatmu kepriwe ge patianmu gambarin kayangan seluju apa ora kowe? Nuwun sewu kula badhe matur, tetep minat ditaburi. Piye Sarawita matur sing cetha kowe. Kemarin kula badhe matur. Yo. Tapi mandan ngepir suara mangkat sih. Dan ini kemarin kula badhe matur sederengipun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ora tau-taune gumune kok iso kok. Iki sing aku wis dadi anu kae ngijai. Ngijai. Orang nyarinya tunjung apa begini? Tenang bae. Ya itu ujung belajar maling nyong. Oke, ya. Jane kowe gurune Sauli. Ngaku nang dindi Sarawita gurune Sauli. Diam. Wis pendapatmu primen to? Niki cara pendapat kula nuwun sewu nggih Gus. Ampun guguk cangkeme Togok. Dasare opo to kurang? Angger Kang Togok niku nuwun sewu, tidak berani mengeluarkan dana jabane karo jeronan ora pada. Maksudnya begini. Trimo sono bae iki mong manusia tak jecek tolake tenan. Jejak yang sudah duet. Wis mau terus ngomong apa? Seperti ya. Sam. Ngenteni ya. Gawang kita ini ku malah kedawan gagang kepiye Sabar aso. Salah kepengin boyong widodari aso-aso bae. Kepati itu kepengin boyong. Ketularan virusnya gupo karo guntur ya kaya gitu. Nah niki cara kula kaya niki wong Kang Togok jane nggih boten cocok kali panjenengan. Iya. Ning boten mantun ngendikan ngger kula terus terang mawon jabat jerone pada cara kula ampun ngendikane Kang Togok. Iya. Cara kula niki
kaya niki mawon wong seniki panjenengan mriksani widodari sing ayu-ayu sing blongor-blongor apa maneh nggih dicindungi. Ya. Nek didelokna ketone kancan solehah banget ketone. Ono ora kepincut kepriwe. Cara kula kaya niku napa malih panjenengan Gusti Pati senajan wis bojo mani ora masalah. Wah, ujung-ujungnya kok karo koyo kuwi. Ya siki kaya piye bae Kang Togok. Ono kepriwe maneh ngomong kepriwe? Kaya piye bae. Ya kepriwe? Ngomong karo grenang-greneng nek dina. Wis ngomong apa? Siki kaya piye bae. Percuma nggawa Madya Bala pirang batalion bae luruk maring Kayangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Dong apa? Apa boti apa jajal gutine dene kok bantu wong wadon, Mbok. Tapi apa kowe yakin dia menang? Aku yakin. Yakin arep menang? Yakin. Ya nganti kalah kok kepriwe? Ora masalah, sepenting kan tetep bayaran. Wong kaya gue. Iya. Lah go ngapa Madya Bala pirang-pirang jarane tetembungan sedukuk Bandung sing nyari bumi. Bener, domong bathuk ya apa? Sedukuk Bandung ke wong lanang rebutan wong wadon. Oh iya. Antara senyari bumi. Rebutan patokan lemah. Jere dalang kae sinangkana. Bisa pendrunge nang isor papringan. Apa maneh nggih rebutan wong wadon Gua merebutan wong wadon sing kepriwe? Rebutan wong wadon to malas entuk umeh ya dilakoni. Ngono kowe sipong loro pada pengalaman arene mesti ora. Kula seniki mboten. Gusti Pati pun mboten. Ora kepiye? Ora mati kula niku badhe umroh. Ora piye. Dadi kula wis ngilang rasa sing kaya kuwe. Ya ya syukur. Ya syukur. Nah, jare wingi aku mandan kula kuwi damini nang rombongan nanti mertuane jengkel. Ora usah bisik. Den. Ora usah bisik. Den. Ora usah buka-buka kaya Sora Wito kepiye. Ngaten, Den. Aku pancen krungu jare arep umroh Kang Togo. Ya. Arep umroh jare kudune kan mari ngarep, ya pancen mari ngarep tapi arep pati jendas. Ora kaya kowe to ngomong cocok bebena barang. Ya syukur yang den dulur lanang kakangku arep umroh. Oh iya. Niate ya kuwe. Besok kapan yang umroh, bali nanggap kae sekepu karo nanggap Sora Wito. Oh,